lunga. Anake dititik kon Mbak Ersa. Anake. Mbak Ersa tiketen apa karo? Liwet putih. Mati putih. Anake. Mbak Ersa anake. Anake rat. Rat. Sing mesti apa? Raja apa? Ya lagi pati. Pati pati. Lah, sing dititik nang Mbak Ersa iki anake Cokro Negoro. Mbah Cokro Negoro kuwi adike Mbah Hersan. Kuwi adipati bojone kuwi. Nggih. Terus anake kan dititip Mbah Hersan. Terus rapi entuk Mbah Abdul Karim. Abdul Karim. Abdul Karim mbah saka Ngasem, saiki makame nang Ngasem. Ngasem. Oh, Ngasem. Saiki makame nang Gagahan. Gak salah, gak. Iku terus sampai ikut tembusi tempat Mbah Maimun. Sebelum tanik. Tapi aku sampai tembusi Mbah Maimun. Iya, tinggal teman-teman. Wah.